Bapak Sudin saking Mustika. Yuk. Oh, kira wedok re. Sing ngomong lanang sapa? Iya. Oh, iso. Oh, kira iki mbah aku. Anane-nane enono. Heh? Heeh. Aku ketularan lho. Aja lali. Aja lali yo, kok gak lali yo. Aja mendem. Aja. Aja sithik. Tak gubuki lho Hen. Ayo. Anane-nane. Ojo lali pawon.
Ngene lah dibayar gak, Bas? Piye, Bos? Piye, Bas? Piye, Dik? Piye, Dik? Lerekane dol. Masa Oh iya pokoknya ketok. Ndiye? Iya tenan. Masa ketok? Iya. Masa ketok, Mas? Iya, kita ngetok maksudnya. Kok iso? Ketok semake, Mbah. Ketok semake, Mbah. Pripun nyuwun? Nyuwun, sangoni aku, Mbah. Arena aku disangoni wedi tapi aku ngono dijawel piye. Ala orang ngarah meteng. Tanase, Mbah. Diam tanase, Mbah. Mbah. Sida apa Mbah? Oke. BHP. Piye ndo? Tak sida. Wong iku nek dadi rondo sing nyanyo agen nang payu. Iya yo. Aku pengen nyanyo saiki yo. Ha iya bruh-bruh nganggowo nganggur kok iso. Melok-melok lek. Ayo. Ayo. Ojo lali. Bye. Hey.